Mekaten menika ingkang dipun wastani ambengan kagem slametan sewunipun sewu dintenipun Mbah Paikem Bendungan RT 16 Kelurahan Wilangsari Kecamatan Ngerampal Kabupaten Sragen. Nggih, kados mekaten acara haul ping 3 utawi peringatan sewu dintenipun Mbah Paikem. Mbah Paikem Karyo Setika Bendungan RT 16. Angsalipun nyusun rantaman acara sewu dintenipun sampun dungkap rampung. Mekaten ingkang saged kula aturaken. Mekaten sekedhik ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi ndadosna tambah wawasanipun panjenengan ingkang mirsani video menika. Kula sebagai YouTuber saged tepangaken kalian YouTuberipun inggih menika Yatno. Ingkang sampun kasrat wonten ing YouTube inggih menika Yatno Aid Yatsen Topik. Menika anggap panjenengan buka Yatno Aid Yatsen Topik menika saged mirsani sedaya rerantaman punika. Matur suwun.